Pengen iya tak kone metu. Ben mancing ning gonamu ora aku arep ngaso wae. Wis rampungno ngono. Rampungno. Ning iki sing maju Ndara Antarja. Kuwi kakangane Ndara Antasena. Nek digdaya mesti digdaya Ndara Antarja. Padha-padha putu dewaning ula. Waduh. Kira-kira menang sapa ya, Tru? Ana mestine menang sing tuwa karo sing enom. Halo, halo. Ngopo? Iki mung suwe Ndara Antarja ora usah wedi, kowe iso nyembur. Hah? Kowe iso nyembur kaya Kakang Antarja. Iso nyembur kaya ula? Iso. Ora usah kuwatir. Wah. Gong tak ajar kowe. Tak ajar kowe. Jajal jengkulmu mlocot ora. Kowe iki bisa lho, Gong. Alah, lho. Aja terus emoh ora. Kowe wis sedhela emoh, gak aku gak ngono, aku ora seneng ajarane ngono, aku ora seneng aku gak. Ora liwat kene iso sembur tenan aku. Ah, iki arep glelengan ayo. Nek kowe ngendelke len duwe upas, Bagong ya duwe upas legane ngati. Al-Fatihah kunjuk kiseno nugroho. Alhamdulillah minasyaitonir. Ayo dicat ireng barang aleman. Kowe tak ajar modar kowe. Nek cara nggone dhewe pancen Ndara Antasena iki nuwun sewu nganggo gelung. Lho rada ndangak persis Ndara Werkudara kene iki nganggo kuku. Iki ora, iki gagrak kene Ndara Antasena kaya ngene iki. Waduh. Gleleng gondrong barang. Melu pang apa? Pang apa? Pang uwit. Ha iya. Wong apa kok kowe terus wedi? Ha iki mesti sajae wis dikongkon Ndara Baladewa. Atakonane ya? Ya. Wilujeng Gus. Slamet. Kowe do ngopo ya mlayu-mlayu? Ora ngerti kok dhek, Tru. Ha iya. Omong apa ngapusi? Omong jujur, aja ngapusi. Aku soalnya kulino ngapusi, ora iso. Aku saiki kudu jujur. Oh iya. Menika ngaten, Raden. Iya. Sing ngomong Petro apa Bagong? Kula. Ngapusi tak keplak ndasmu pecah dadi papat. Diar ora. Ana kowe, Tru? Iya. Soalnya cangkemku iku kulino ngapusi. Ngono ora sadar tiba-tiba ngapusi mah dadi papat sirahku. Ora apa-apa wis omong sak tenane. Ajeng nyuwun mergi Ndara. Lho, njaluk dalan nggo ngopo? Ajeng wangsul. Saka ngendi? Saking sinuwun anu sowan sinuwun sinu anu sowan sinuwun. Sowan sinuwun Prabu Puntadewa. Wigatine. Kula tak matur sampean aja kaget nggih. Yo, ning nek umpama kaget nggih kaget sakniki mawon. Dadi kula matur sampean pun mboten kaget. Wong kaget kon kaget saiki tak keplak sisan kowe. Kula matur sinuwun Prabu Puntadewa ngabari nek bapak niku gerah. Lho. Kakene Semar loro. Heeh. Lho lah kowe iki ting pendurung ki ora nambake bapakmu piye? Modal ora malah disalahke ta, Tru. Nuwun sewu, pun mboten kirang-kirang lek kula golek tamba. Ning bapak mboten iso seda. Lho. Bapak mboten iso sembuh. Suwatu saat bapak niku paring pangandikan Petro Bagong sowan ning negara Ngamarta. Aku iso mari nek Pandhawa rawuh mrene sinambi mundhi pustaka Jamus Lima Sada. Wis to kandhake Siwa Ngamarta. Wis ya numpun. Terus Siwa Ngamarta ngendika piye? Bagong ketiwasan merga pustaka Jamus Lima Sada diasta sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Lah nek ngono ngendikane Mak Cilik Sedewa iki mau bener. Mangkane sampean ketemu nganu no, Sedewa no. Basa tak ajar kowe. Ndara Sedewa to ketemu. Teng pundi? Kula wau soalé mlebu teng negara Ngamarta niku Pandhawa niku mung kanton papat. Sing kurang Ndara Sedewa. Kula takoke Ndara Sedewa teng pundi? Ditundhong bapakmu Ndara Werkudara. Bener, Mak Cilik ya kandha kaya ngono. Terus saniki wis tindak. Lho, lu ngoten pundi? Kuwi itu perkaramu iki urusane Mak Cilik Sedewa. Sing wigati aku nang kene iki kon ora lunga-lunga, nek ana wong tekan kene kon nulungi ngendikane Mak Cilik Sedewa kaya ngono. Lah kok sing tekan kene kowe karo Bagong karo Petro. Wong loro mingan, kula kali Petro, ora kowe karo Bagong karo Petro. Ora kebablasan le omong. Karepku iki kowe karo Petro ngono. Heeh. Lah kowe saka ngendi? Saka negara Ngamarta, kok mlayu-mlayu. Ajeng gelut. Lho. Gelut karo sapa? Karo Baladewa. Gleleng to? Aman tau ngerti Bagong arep gelut karo Baladewa. Mengene iki. Lho,
wani karo Siwa Mandura. Lho, sing diwedeni apane? Lho kok mlayu. Ha nek kok ngandhake kanca kerubutan kok. Ngandhake sapa? Ngandhake Prate Pragota. Terus kamasmu Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja goleki kalih kula. Niku wis diwolak-walikke karo Ndara Baladewa. Mesti kula dianggap salah, kula dianggap wong kleru. Mula Ndara Gatotkaca sing janjane kalih kula sayang goleki kalih kula, miter-miter teng gegana. Ndara Antarja yang goleki kalih kula. Oh nek ngono pancen numusi ngendikaning Mak Trisdewa. Aku kudu bantu karo kowe. Bantu napa? Wedi? Ora. Mesti mawon niki soalnya ajeng bangun gedung kesenian, ora. Ora bantu karo kowe tak bantu kekuatan. Kekuatan apa? Kowe rasa mlayu. Terus nek pancen wong salah kudu digawe salah. Nek pancen wong bener kowe kudu wedi. Kuwi wajibe wong urip ing alam padang. Nggih. Monggo kowe tantang-tantangan karo Pak D Baladewa kuwi perkarane kono mbelani Kresna. Kula mbelani bapak. Bapak niku wis rekoso lho, Den. Bapak niku saka uripe ming dienggo para Pandhawa. Aku ming perkara Pandhawa kon rawane karang kadempele kok dikalahke karo Sinuwandarawati sing kawulane kena pegeblok. Apa kira-kira abot Kresna mbangane Semar. Terus Baladewa nesu, "Panus maning jajaran cukup maning bawono. Bagong, menungso ya diapunmu. Kowe wani karo Baladewa." Kula dunake ngono, muntap kula. Kula terus melu ngadeg metenteng. Wah. Kowe kuwi? Heeh, anu iya. Anu nggih. Ngono kuwi. Terus metu njaba. Ora dadi. Ha iya. Sing ra dadi perange lho. Heeh. Metu njaba ya metu njaba bareng wis bingung le do kula anduk. Gong, ora neng iki ning nggone wong liya lho. Nyatane ngono. Aku Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja do ngewangi. Oh, ora jiwa satria. Ndak dirambati anu jangkrik. Oh, satria dirambati jangkrik. Ya matur nuwun kok. Heeh. Terus lajeng ngewangi pripun? Kowe rasah mlayu nang kene. Terus Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja adepono. Oke, siap. Carane kowe tak ewangi. Lek ngewangi kowe maju petokno Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja. Oh ya bener nek iki diunake satriya petuk ya bener. Aku iso. Engko muni kowe tak ewangi ning maju petokno Kakang Gatotkaca. Maju ya modar tenan. Aja semelang kowe tak uripke. Kowe kok gleleng. Metu power bank lho. Ora ning aku iso nguripke wong mati. Carane iki lho. Banyu sungut kuwi tak pres. Kanggo nambani wong loro, kanggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Wah, gleleng iki to. Heeh. Ya maju yo. Engko nek nganti awak dhewe mati ra konangan, nah kuwi masalahe. Nah sampe kula mati mongko ketutupan suket. Ayo. Sampeyan nambani pripun? Ora sembrono nyawa nggo dolanan. Ngene bae. Supaya kowe ora iso tekaning mati sing kira-kira arep maju mungsuh Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja sapa? Kowe Pak Kutro. Manut. Nek Petruk sing tak labuhi Petruk, nek Bagong sing tak labuhi Bagong. Ngene wae, Tru. Nggih. Kowe gandenge bola-bali dadi rol. Heeh. Sementara iki aku ya, Tru. Kowe arep ngopo? Aku tak sing maju. Aku diluwangi ndelok seno. Ya, sakarepmu. Nek Petruk ora maju ning mburi kene. Arep ngopo, Gong? Wong kok glelenge ra jamak-jamak. Terus kula kudu pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Lho. Kowe nek tak njingi, kowe dadi wong ampuh, kowe ditibani pusaka ora apa-apa, disuduk ora bakal tatu, kowe dipotol sirahmu karo Kakang Gatotkaca ora bakal potol. Soale ngedrat ora. Ora bakal potol. Oh siap. Terus carane mlebu ning awakmu. Oke. Metu pundi? Niki napa? Pripun? Moh ababmu mampu. Kenapa niki? Niki cilik ning elastis. Iso klebon gedhe barang ngene. Gong kula satriya kon mlebu mburi ora. Metu pundi? Kowe ngamet ambegan, Gong. Ngamet ambegan. Engko aku tak mlebu sarana sukma. Oke. Wis. Saniki? Heeh. Nek aku mlebu ning awakmu,
kowe dadi wong ampuh. Nek lumrah kowe dipotol sirahe ora bakal potol, dipateni ora bakal mati. Wis toto-toto ya, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu. Nek aku wis mlebu kowe piye-piye bakal keturutan. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Jan jeblok wetenge. Ngomong wae ora. Iki mlebu kene iki wis ngampet ora dilebon-lebone. Ya wis keto toto. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepi. Sumimpen telenging kalbu. Wis aku mlebu ning awakmu. Engko aku bakal digdaya, Gong. Wis, kowe iso ngambah dirgantara, kowe iso mabur. Ngono wae ya, Gong. Oh, celeng iki. Tak kira nek Ndara Antasena diwasar jeblok wetenge. Gus, apa? Sampeyan nemu ndi? Aku wis ning jero awakmu. Geleng iki nek ora nganggo Bagong sing siap nggo gelut wis ora. Wah kaya nganggo training abang barang siap pokoke. Ha iya. Sampeyan nang jero awakku lho. Oh. Sampeyan wis nganu cetha mbantu kula. Wis biar ngopo-ngopo iso keturutan. Upamane ambles bumi ya kelakon, mabur ya kelakon. Iki nek tak coba ora ana nyatane, tak tokke liwat mburi lho iki. Iya, iya. Bukan klepret ya men lu. Nek arah-arah ambles bumi carane piye? Ya waton ngampet ambegan terus dresepke, awakmu dresepke bumi engko ora ambles bumi. Hati-hati lu Gong nek ora nyoto buhatukmu entuk aspal tatu tenan. Kowe ora meden-medeni kok minggat kana. Wong arep jajal kok digol-goli ra. Gong, hati-hati lu Gong. Petroke. Jotos tenan kowe marai tratapane. Wis tak niati tenan ya. Wah. Piye Gong kahanane? Peteng. Menang jeron bumi. Waduh, sareane, Tru. Natap grobok aku. Iya. Aja liwat sarean kowe iki sareane piyai-piyai luhur ndak ngono. Apa metu Gong? Hah? Metu. Oke. Nek jedul pripun, Den? Mengkari munggah jedul. Wah. Nek nganu mabur sikile gedruke lemah ping 3. Mabur iso mabur. Niat nggo nati. Oke. Kuwi papat. Mula cah sekolah. Kon sekolah kaya ora jamak-jamak. Tulung ngitung-ngitung lho. Ya, aku nek hitungan ora tau mlebu e. Ya. Ya, coba 1 2 3. Niat atine. Mabur. Wah. Wah, dan gleleng ta. Mengke genti kula nggih, Den. Ya engko gampang. Wah, rasa Petruk rasa ndak gleleng kae nyolongan e wong. Wah. Kaya balon e terus enting. Heeh. Wedian. Golek kamar mandi sing ora ana gendenge. Lah sapa ngerti entuk kanugrah ya. Wah. Grimes wae ya. Oh, wedhus iki. Padake kloset ora. Men tak uyuhi sithik kok, Tru. Ya wis mangkat, Gong. Mangkat kowe rasa melu-melu ngaso. Ya. Hak tataane dhewe sing kira-kira mbelani karo Baladewa. Aku sing nandingi. Hati-hati oleh. Siap aja kuwatir.
Iso mandek ora? Mandek. Iki piye iki pesawat kok nyekel pesawat? Medun, landing. Sabar. Edan gugu karepe dhewe, ora edan kenyataan Om. Iso mabur. Lho, apa sing iso mabur iki sing sampean tok apa? Arep kula wong kere kaya ngene nek iso tuku tiket iso mabur, Mas. Aja gawar-gawur Bagong. Nun. Kuwi tak takoni bloko. Nggih, kersane ajeng napa sampean? Kowe wani karo Siwa Mandura. Anane kula wani mergo kula diwarai. Cacing nika kepidak menungso. Nika ngolet ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing ngidak. Ning Bagong duwe perasaan. Coba saniki kula tak takon, nek upama bapakmu lara, terus bapakmu dunekke ming Werkudara lara ya, modar mbok men. Ngono piye perasaanmu? Hah? Sing muni ngono sapa? Lho, sing ngakon kowe sapa? Siwa Mandura. Sing muni ngono Baladewa. Mula aku ora trima nek nganti bapakku dimodar-modarke karo Baladewa. Endi menungsane? Lho. Kon tekan kene. Kowe aja urap-urapan suaramu. Aja wani nantang karo Siwa Mandura. Bagong, yen kowe wani karo Mandura, aku isin dibatur kowe. Aku ya isin di juragan kowe. Apa juragan ra iso mikir? Gunane apa? Percuma sampeyan dijedi nang kayangan. Dadi satriya babaran kayangan. Ning iki ra tau dienggo. Menggunake tenaga, gunake akal. Dumeh satriya pringgandani. Sapa sing wani karo dheweke? Senake sapa sing wani karo Baladewa mongko kenyataane ora kaya sing dikandhake Baladewa senake. Apa kowe kaya ngono? Rumangsane ora. Kowe malah nguring-nguring karo aku, muni-muni karo aku. Mergo sampean ora jumbuh karo ngendikane. Aku ora seneng nek carane kaya ngono. Bapak niku lara. Hah? Bapak lara tambane pustaka Jamus Lima Sada. Monggo pustaka Jamus Lima Sada ilang. Ha ta? Ana? Yo. Ilang mergo digawa Sinuwun Ndarawati. Kula ming muni, Ndarawati kok dadak nggo tumbal pustaka Jamus Lima Sada. Ah kok makmu gedhe Mendura. Bagong menungso ora tataran. Bapakmu ki wis tuwek. Lara ki wis sak mestine. Mengkari ngenteni wayane mangsa kala bapakmu modar anut karo kersaning sing gawe jagat. Apa ora kelara-lara aku? Aku ora apa-apa ora kelara-lara. Bapakku lho. Dunake ngono iki bapakku. Bapakku iki jegoke kirike tak bleh. Kok dadi bapakku dunake modar kaya iki. Nek Bagong ora trima, mula aku kepeksa wani karo Prabu Baladewa. Yen kowe wani padha karo wani karo Gatotkaca. Oke, ra masalah. Ra masalah. Apa dikira aku wedi karo? Aku nek ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Kowe iso malik otot kawat balung wesi. Aku iso malik balung kirik. Ayo ngejawab apa kowe? Ora minggat suaraku tak candak siramu tak potel gurumu. Potelen nek nganti aku iso potel siraku meguru karo kowe 20 taun. Ora Gatotkaca. Lenangkis telat le. Apa?
rasa lara ora diantem. Mumet banget. Ndoro-ndoro piye ya iki bilane? Gus. Gus. Ndoro-ndoro Gus. Ngopo? Aduh, sak leran aku, Gong. Wah, telek iki. Jarene mbantu mula aku diantil moncrat. Bol sare to. Oh, ya njuk ngapura karang kesel banget e. Wis perang niki. Ya wis nyun ngapura. Maju meneh. Wis kebacut loro. Mbacut mlethek sirahe. Tonyo Gatot Kaca itu turu ta. Iki seneng kene iki turu ta, Tru. Ha iya tenan, ombene oke tokke tungguri tenan. Ben luweh. Tak goleke kali sing asat ben. Ben tiba mak telepek ngono modar. Aja entos aja Gong. Ah, kamulane melek. Ya, nek melek aku diantem mesti ora apa-apa, malah turu. Ora bakal tak gawe macak, mesti bakal tak sirnake. Oke, ora masalah. Melek lho. Iki bahaya iki. Tatane nyawa, ayo matane diganjel. Ora merem nek nganti merem sirna margalayu aku. Mati dening aku. Wis kok iso model siraku. Bumi langit tangkep. Modal dening aku. Aku Digdaya ora bakal menang karo Gatotkaca. Sambato. Mati dening aku. Wani karo Siwa Mandura padha karo ngorek-orek marang pasuryane Gatotkaca. Ora sudi aku di batur sing gawe wiranging Bendara. Modar dina iki. Wah, akeh semute. Pindah kene aku ting celekit kabeh ora. Kok gleleng kowe ora apa-apa dunter. Candak sirahku ngene dunter kluthuk ngono aku kaya mati kae ning balineh to. Turuk. Oh, ayo kekuatane Ndarantasena sajake. Wah, Gatotkaca baru kali ini kalah sama aku. Ya jan gleleng tenan kowe. Ngarep kepengin ye takone metu. Ben manjing ning gonamu ora aku arep ngaso kae. Widung rampungno ngono. Rampungno. Ning ki sing maju Ndarantarja kuwi kakangane Ndarantasena. Nek Digdaya iki mesti Digdaya Ndarantarja padha-padha putu dewaning ula. Waduh. Kira-kira menang sapa ya, Tru? Ana mestine menang sing tuwa karo sing enom. Halo? Ngopo? Iki mung suwe Ndarantarja ora usah wedi, kowe iso nyembur. Hah? Kowe iso nyembur kaya Kakang Antarja. Iso nyembur kaya ula? Iso. Ora usah kuwatir. Wah, gong tak ajar kowe. Jajal jengkulmu mlocot ora. Iki bisa lho, Gong. Alah, lho. Ayo terus emoh ora. Kowe wis sedhela emoh, gak aku ora seneng ajarane ngono aku ora seneng aku. Ora liwat kene iso sembur tenan aku. Ah, iki arep gleleng ayo. Nek kowe ngendelke len duwe upas, Bagong ya duwe upas legane atiku.
keperanggul mungging ayuda kebapak bawat nyobentar bawat nyobentar kebapak nyomungging aloka Bagong nggih Ndara Antarja iya kok le mandeng kula kok kaya sinis duka napa nesu karo kowe sebabe kowe wani karo Sima Mandura ya apa ora ngaku wae ora ngaku tak pateni ngaku ya tak pateni wedian kejem tenan iki ngungkuli adine sampean pun krungu kabar dereng kabar apa Gatotkaca wedi kali kula lho adikku karo Kaca wedi karo Bagong weh iki jeksane Piyayi Blitar niku asli aku ora goro kula dipotol sirahe ora apa-apa terus kula nglecak terus kula pindah nggon le turu adimu wedi ning karo aku ora bakal iso selak kowe mesti bakal tekan ning pati ayo diadu antaraning Antarja karo Bagong menang sapa oke ora masalah neng ngene ditemtoke kowe apa aku sing tekan ning pati manut sirmu piye kula manut ora minggat sembur mlonyo awakmu mlek lho iya wis mulai idon-idonan iki sampean apa iso nyembur anggap aku ora iso nyembur ayo didu upasmu karo iduku ampun ndi kene marganing patimu pangga tak ayoni Antarja nyembur kok ngidoni wong nyembur kudune ngono kok saisaku panas to dadamu kena iduku wih lah dalah lah kok nyolong pethek ing atase Bagong kok wani ngidoni sarta iso nyembur kaya dene Antarja ora panglik mesti ana sing bantu karo kowe Kang ngrasa melu-melu perkara iki nek Kakang arep melu-melu perkara iki aku nganggo raganing Bagong tak ladeni padhangane wani petengane apa meneh rupak wani jembar wani Kang tak hitung-hitung sing luput Sima Mandura dudu kok Bagong nek sampeyan melu-melu perkara iki dosa gedhe lho Kang napa kok ngalamun Ndara Antarsena iki mlebu awakku nggawa sound system ora kok iso kang iso bergema terus Ndara Antarja melayu ha iya wah kowe gleleng tenan iki arep pirang dina ning awakmu ya Gong ora arep takon metu oh tak jahiti kabeh mburi dondomi men ra iso metu apa anggepmu nek tok dondomi aku ora iso metu kok metu karo-karo karepku dhewe padha kula ya ngono kula ya ora iso dipaksa kok ya metu ya emoh aku ya ngono mesti karepe dhewe kaya ya ha iya kabeh ya dhewe-dhewe kok ya panuswaning jajalan iblis lanat Bagong ponokan Petro ora minggat sing arep aku glandang metu jebol wae mlayu jero ayo iki kok mandu aku pura jero karepe
Kakung. Wah, wis anggris ngono kae ora ana wong wani nyedal. Manis-manis jalan-jalan Begong. Petro ora mikir glandang negara jeblok wetengmu. Sir atiku langsung. Maune kendel terus langsung jirih sakal. Ayo aku yo mlayu mak tratape. Heeh. Ning ngene kok. Kowe ra yo iso ambles bumi to, Le? Ambles bumi yo. Men aja kecekel Ndara Baladewa. Wah iso. Aku isih duwe Ndara Antasena ya, Tru. Ha iso. Dadak mlayu ki ngopo ambles bumi ndelik ning bumi beres. Oke. Melek. Sing melek sapa? Ndara Antasena turu mesti ki, Tru. Ora turu. Ha terus? Ha iki apa? Wah, iki ya tunggal dene iki. Tunggal dene ngopo? Metu ra omong-omong. Sone iki omong. Ora mung terus glendhes lunga. Ha piye kaya meh ditinggal tok kae? Ha iya ya. Ya wis ngono apa piye ora mung tanpa omongan terus sarungan lho. Kok tekan sarungan barang. Omong apa iki mau? Omong apa ora? Ngopo kok do mlayu? Ndara Baladewa duka. Siwa Mandura. Nggih. Lah piye arep dijoni wae piye? Arep piye-piye kowe kenggonan aku ora apa-apa. Ning ya modar tenan. Ha sampean sok turu barang e. Nek pas kono nibake nenggala nyotambarana bles sampean pasare teng awak kula. Modar tenan ya, Tru. Heeh. Pun wae ajeng wangsul kula. Lho. Bali piye? Bapakmu ora iso tekan Pandhawa, ora iso nggo pustaka Jamu Lima Sada. Bapakmu mati lho, Gong. Ora apa-apa lah sertifikate wis tak gawa kok. Jenengane kok bapakne kok diame-ame warisane ora. Ha piye nek kaya ngene iki terus aku kon piye? Ngene wae. Aja tok lawan ning tok wirang-wirangke. Carane nek kowe wani karo Siwa Mandura, kowe wani karo Siwa Baladewa, kowe wani njotos, kowe wani nendang, kowe wani miloro dosa mergo kae pepundhenmu. Nggih, mulane kula niku isih mikir perkara niku. Kowe batur ana ratu kuwi beda derajate. Tur dasare kowe tau tate momong karo Siwa Mandura. Bener. Ngene wae, Gong. Pripun? Digawe wirang. Digawe wirang pripun? Kowe tak dadekke Baladewa gelem ra? Serius? Lho tenan. Wah, iki kok aku kaya dadi ngerol terus ta iki, Tru. Apa Petro wae? Pun mboten. Bagong mawon, Bagong. Dadi ketujah nenggala iki modar tenan. Nek niki kula dadi Baladewa ampuh mboten? Mbuh perkara ampuh aku ora ngerti. Ampuh karo ora kuwi kowe nyuwuna marang pengayomane karo sing gawe urip. Ning aku sing bantu karo kowe. Oke. Carane merem. Nah. Meremo. Wis ya. Karang telapukane iki ciyute. Nek merem ki mung separo e. Oh, ngamet ambegan. Tak suwun karo sing gawe urip, tak dandani cara Siwa Mandura ya, Gong. Nggih, siapun wis beres. Manut ae lah. Manut karo Ndara Antasena malah slamet ya. Tak jalukke marang panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Muga-muga iso kelakon penjangkane Antasena. Delokke kowe nganti ketekuk suwe banget irungku, Gong. Marke mau kok jarem-jarem ki apa to? Bulirungku ketekuk. Pripun niki? Lho kok pripun piye to wis dadi kok. Wis dadi ya? Wis. Tru, dile pengilonmu, Tru. Ora nggawa. Kowe iki iso nggawa ngotan cilik ae to? Kene. Aku kok nggawa ngotan cilik kaya ora ngerti watakmu, Tru. Nggawa ngotan cilik tok kake sikil nggo nginjeni kathok-kathok kae to. Ora ya tak antil modar kowe ora. Silai, Tru, silai ben percaya. Yo. Nek pengen ngerti. Oh. Uise. Waduh. Wah, terus uise. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestunggur. Anakku nggih. Anakku wong cendol, anakku wong bagus. Antasena.
arep kowe Baladewa nek Antasena tak kamplengi raimu kowe. Aja kaya ngono ya iki. Aja kaya ngono. Petro jengkulmu melocot ya. Ayo Satrio. Aku dibombong to. Nek kowe tak timbali iki nyawang aku iki Baladewa, tak timbali dalem sinuwun ngono. Ya. Maju rene to. Ya wah yen mung bombong adine kok. Petro kandhong ngono. Wonten dawuh sinuwun. Ya, bojomu nendi? Sinuwun Mandura kok nakoke bojo. Andalah, Antasena. Apa Pakde? Edan kowe gondrong. Mbok cukur. Ya sesuk aku tak potong, Pak. Heeh, Petro. Wonten dawuh sinuwun. Iki aku arep maju perang Petro. Nggih, terus kersane. Petro kan ngono, wonten dawuh. Ada. Ya pancen ngono Petro. Nggih. Nyai Kresna endi Petro? Wah kula mboten ngertos. Dian. Sanjay lagi Dharma Wisata Petro. Turuti omongane teng blasur ora karo-karo. Antasena, apa Pakde? Aku arep maju ning peperangan Antasena. Pamujimu tak jaluk. Ya sing ati-ati Pakde, tak donga-dongake lepas parane jembaro kubure. Sing apik cangkeme Antasena, cangkemmu kuwi. Wong ngawur to karo Antasena kok nyangkem-nyangkemke ora. Antasena iki pernah anakku dhewe, Tru. Antasena iki pernah anakku dhewe. Kuwi anake Werkudara Adi Kunjodipati, mula ora jenengane Antasena iki wis biasa nek karo aku. Nggih. Petro, wonten dawuh goleke gaman. Gaman apa? Nggo maju perang, Petro. Oh nggih. Ngestokke dawuh. Aneh-aneh. Ndara Baladewa krocok bendho iki kok. Aneh-aneh. Ngersake napa? Sangarmu Petro, sing penting iso nggo maju perang. Niki napa? Lho. Niki. Weh, adalah. Baladewa kok nggo celurit. Liyane Petro. Oh nggih. Niki. Aku ki ora arep gawe pendopo. Nggih. Aja graji kowe nggo graji cengelmu piye? Oh nggih. Salah terus. Yo. Nah, iki pusakaku. Aja mbok sepeleke Petro, iki tau tak nggo nyolong gori ping 3 aku nangan. Sakarepmu. Antasena, piye Pakde? Pamujimu tak jaluk. Ya, pen kabeh pamujiku. Maju ning peperangan. Awas Rawatan, Jawata manging Baladewa. Iki nyata Mandura, Prabu Baladewa. Baladewa. Hah? Baladewa. Aku muni apa ya? Baladewa. Wong ambeien. Malah cengengesan kleru wae. Iki mergane patimu gugung arepe iki. Mempeng salah. Kok mlayu ndono iki lho. Weh, adalah. Gugung arepe dhewe buntu Petro darane. Awak musuh teng rika kok mlayu mriko. Edian arsa manijat ing alam jagat kang pirunding. Oh ye. Pun nggih budal. Ayo, iki nonton Mandura Prabu Baladewa legane atiku dadan. Sawet awis sampun ngantos kados mekaten iki. Lho. Dalah. Yayang Ling Darma. Kresna wonten maring adawuh. Kowe piye to? Kowe dudu aku kowe. Kowe dudu aku. Ora Bu, latremut kok ora Bu. Latremut, latri sabar. Sampun ngantos dados pasulayan. Kok ora Bu? Kowe sing ngendi Kresna kok isih gabres? Sik. Oh setan iki. Lho,
Kresna kok ngurungake aku setan iki, pun kantang iki kadangmu reda. Kadang mendo. Koko Prabu kula nyuwun mapunten. Paripaksa kula misah lan panjenengan. Kula suwun kanthi sanget. Iya, piye? Setyaki aja mepet-mepet. Piye ngestakaken dawuh. Setyaki aja basa, kowe ngerti ora? Sinten? Kene nyedhaki tak kandhani. Wedhus ya. Regane piro Setyaki, Gus? Kok iso dadi kaya ngono? Wis aja melu-melu Setyaki. Piye Kresna? Aku manut sabdane Kyai Prabu Darawati. Monggo kepiye? Apa yang tak tindakake? Koko Prabu sakmenika kula suwun panjenengan wangsul kados wingi-wingi. Lho. Maksudku? Maksud lu? Weh, Kresna wis paham kata-kata modern. Kresna wis ngerti kata-kata modern. Aku nek ora tok warai ora bakal kaya ngene. Ayo salin. Salino. Lah salin piye? Aku lek dandan ora ngerti. Ngerti-ngerti dadi kaya ngene kok kon salin. Iki aku ora dong kok iso dadi kaya ngene iki Kresna. Lho, ning gawe kowe sapa? Anu. Putramu Ngrandu Kumbul. Bambang Antasena. Antasena Setyaki wonten rene. Lho iki ngestaken dawuh. Setyaki wonten dawuh. Antasena wonten rene ngestaken dawuh. Antasena, piye Wadi? Kowe apa sing gawe Bagong kaya ngono kuwi? Heeh. Ayo dibalekke. Antasena aja dibalekke rung rampung le nyambut kowe. Urung-urung wis kon balekke iki ora cucuk karo siwane. Sik menengo, Gong. Aku lagi rembugan. Balekke Antasena balekke. Menungso tatanan jebul kowe sing gawe Bagong wujud kaya ngono kuwi. Nek ora tak ngene ndak Pakdi mentolo karo Panakawan. Iki Panakawanmu. Kok dadi Pakdi kok mentolo karo Panakawanmu? Mergo aku mbelani Prabu Darawati. Dewe Prabu nyilih pustaka Jamus Klimasada, Bagong nyebutake pustaka Jamus Klimasada. Ming takon ngalah kok ora gelem. Dapure Batur kok ora gelem ngalah. Antasena, piye Pakdi? Mikira jangkae kae. Ya narto jangkah jangko. Lho kuwi para Antasena mbombong kuwi Antasena. Antasena. Piye Pakdi? Kowe aja kaya ngono to, nggawe geger iki ya wis ben. Terus karepmu kuwi diganti. Diganti sapa? Lho, diganti Bagong. Yo Pakdi yo ganti yo. Waduh, cilaka iki lho. Iki aku nek iso aja tok ganti, aku tak mulih nang ngomahku tak gandrung karo garwaku. Bolo tiwa gandrung, bolo tiwa gandrung, dengkulmu mocot, dengkulmu kuwi sing mocot. Wis. Wis. Wis mangane ayo Dono. Woi ladal. Halo. Wong edan dapure kaya ngene kok Malik Baladewa. Weh, nek gleleng to. Antasena piye? Lakon iki piye, Kir? Sejatine lakon iki aku mau entuk critane Panakawan. Yen to bab anu kakekne Semar loro. Lho. Semar loro? Iya, Bagong sing ngomong ya, Gong. Heeh, anu iya anu nggih. Terus sisane bisane Semar kuwi malu yen arep ana Majati kudu nganggo dirawuhi Pandhawa 5 cacahe ning Pandhawa pun geseh. Lho, geseh piye? Pustaka Jamus Klimasada diasta Sinuwun Darawati. Kok sik aja ngarani aku mergo aku ora nggawa. Nggih, kula ngertos. Sampeyan nuwun sewu, kudune iso ngematke nek Ngamarta niku wonten srengenge kembar. Iya, aku ngerti. Ha nggih. Nek tak mak rada ngarep ngene, ora omongane ngecangklang nang kene. Ya. Wah, edan kowe iki jan karo sapa-sapa sia-sia. Ah, terus dadi geger wose Pustaka Jamus Klimasada diasta Ratu Ndarawati. Mbuh sampean mbuh dudu sing baku sing nggawa Ratu Ndarawati. Gusti, sing nggawa ki Ratu Ndarawati tenan. Ane nyatane dheke ora
Ngaku kok Kakang Prabu, kula wonten pundi papan menika mboten nate pisah kalian Setyaki. Mila menawi tanpa Setyaki menika tegesane sing ngrayi Ndrawati. Lah aku mok ora amat Setyaki melu apa ora? Wah, lah nek ngono pancen pustaka Jamus Liwasada ilang saka negara Ngamarta digawa maling agung ing wujud Nata Ndrawati. Lah menika ing dados tuk sumbering perkawis mongko menika dipun betahaken dening Kakang Semar kinarya ngusadani dhateng grahipun Kakang Nayantaka. Pun nek ngoten niku pripun kula tak takon. Ngene wae. Kowe karo kancamu sapa? Petruk. Petruk nendi? Truk. Petruk. Ya. Ana dawuh saka Sinuwun Ndrawati. Dawuh napa Sinuwun? Kowe karo aku bali ning Karangkadempel. Lah mengki nek bapak takon para Pandhawa, mengko aku sing wangsulan, aku tak tilek karo bapakmu. Malah perkara iki mesti ana ngembet sarta gandeng carane karo Kakang Semar. Oh nggih. Wis ora karo Pandhawa ora apa-apa. Ning aku tekan kono, mergo aku ngerti lambe atine bapakmu. Oh nggih, siap matur nuwun. Setyaki wonten timbalan. Kowe tak tinggal nang kene ya, mriki ngestaken dawuh. Ora Bu Mandura kepareng kala nggalang mripun wonten Garing Ngamarta. Ya, manut. Antasena Ngamarta jaganen. Aja nganti ana trubusaning satru telik Mangindrajala ing Maraja saka sela-selaning garu. Ya, Pak Ding ngestake dawuh. Petruk Bagong karo kaya budal ning Karangkadempel. Monggo sinuwun krajaken rada tentrem ati kula Semar enten sing nileki nggawa napa-napa mampir tumbas jeruk. Ya.